Arya Wiraraja dendam sekaligus duka yang mendalam karena anak kebanggaannya, Ronggolawe, justru tewas terbunuh oleh teman-teman seperjuangannya sendiri pada fase awal berdirinya Kerajaan Majapahit. A few moments later. Lek wis londo teko, mati kabeh prajuritku. Ndak gampang mimpin wong biyen, saiki gawe saenake dhewe. Lek arep kepingin weruh, ndadaka kabeh. Kabeh iki apa sing tanggung jawab? Apa lek wis koyo ngene? Ndak kesenengan aku dikenal. Ndak kesenengan aku weruh putu-putuku. Atiku nguasno rakyatku koyo ngene. Ndak mikir aku nang Mojopahit. Mayit, mayit, mayit. Rakyatku kabeh. Salah opo? Bangsat londo. Nambi. Londo teko mlayu. Sing tak jagakno nglindungi rakyatku mlayu. Siliwangi teko. Tak temoni apik-apik. Bajingan Nambi iku. Lek wis kaya ngene sapa tanggung jawab? Aku meneng ngarepe rakyatku. Matiku meneng kono. Ndak ana wong nulung aku. Katene saiki gawe saenake dhewe. Kliru. Iku kerajaanku iku. Dudu iku. Iku mayite londo sing nggon pendem iku kabeh yo. Ndo iku. Iki lho rakyat, dulur-dulurmu iki. Mbah-mbahmu mbiyen iki delok niku mati kabeh. Usake Mojopahit gara-gara londo. Bajingan Nambi. Selama iki tak panut ilmune sing nglebokno londo nang Lumajang. Bapakku mati, ibundaku mati, yukku mati. Nambi mbok puja-puja saiki. Mari mateni buyut-buyutmu, senengi, mbok eling-eling. Wis kaya ngene iki sapa tanggung jawab? Aku kate ngomong ndak iso. Kon weruh kabeh, makam meneng kono iku. Iku guru ngaji kabeh. Iku guru ngaji. Dipateni londo. Njojo aku teko mburi. Bangsat. Aku ndak kepingin dikenal putu-putuku, ndak kepingin tonggoku, ndak kepingin. Salah rakyatku mati kabeh amarga londo rene. Po kondungane rono iku guru ngajine runu be makhluk meneng kene ku sing gawa njaluk tulung nang makhluk-makhluk koyo ngene-ngene iki. Bentengku ndak ono londo maneh. Aku ndak kepingin rakyatku mati maneh. Nyak koncar nulungi aku, koncar mati. Aku ndak ono barenge babat alas ning kene. Mati kabeh krana Nambi. Nambi ku bajingan ya Leo, bajingan sing tak panut ilmune. Ndojo aku teko mburi. Bangsat Nambi. Tak enteni sampai kiamat tak goleki jenenge Nambi. Nang ngene iki sapa sing tanggung jawab nang Maha Agung? Aku sing mimpin dikutuk aku nang Maha Agung. Krana Nambi mateni rakyatku kabeh. Pesenku ojo sampe ana wong weruh ki bentengku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 5 minutes later. Namanya Hayam Wuruk semakin gede untuk permasalahan Lumajang ini ketika Kertanegara itu menyerang ke Lumajang. Kayaknya sudah habis di situ. Ketika meninggalnya Arya Wiraraja, kemudian ditunjuk Nambi jadi pemimpinnya. Lumajang semakin Terus kemudian Kertanagara menghabiskan Lumajang dianggap memberontak. Lek kaitannya di sini moro-moro muncul Lumajang Tengah. Aku malah lek diruntut tutup bukune sapa? Tan Sokui, Babat Tuban ya. Batuban. Babat Tuban di kono kan ono yang namanya Randu Kuning dari barat, dari Sunda. Penjelasannya terserah lah wis. Nggak, Dia denger-denger, datang. denger-denger. Ini kan awalan ya. Kita kan nggak tahu sama sekali sebab untuk kita mengkupas wilayah di sini. Bukti peninggalan prasasti kan kita nggak ada. Nah, misalkan ada yang mempertanyakan, gimana toh letak wilayah Lumajang? Misalnya kan bisa pemerintahnya kan tidak bisa membuktikan sama sekali. Nah, itu. Nah, kan sangat suka, nah, rumit lah awalnya. Tapi kalau saya baca-baca itu sekitar Randu Kuning kan pangeran dari Pajajaran, masih ada terah keturunan Airlangga. Itu menurut sampean masuk apa enggak? Lek soalnya lek di buku Tan Sokui kan jelas di kono. Dia ngomong dari barat. Dia kepingin mengembalikan lagi Wangsa Isana. Berarti Wangsa Isana kan berarti Airlangga itu. Sana itu Airlangga. Airlangga itu. Iya. Ketika iku ono Kertajasa, iku zaman Ken Arok sampai Raden Wijaya pun iku anu nih. Aku iki anak turun Ken Arok kan ngono. Berarti kan dinasti Airlangga ini masih belum menguasai. Kalau lihat tujuannya berarti kan antara nih Airlangga atau Kanjuruan ketika dibagi dua itu Ora sing mateng, ora sing ora. Ono Mapanji Karasaan, ono iki, terus kemudian muncul Singosari, Kediri kan, sampai terakhir Surabaya, mari ngono muncul Singosari, mari ngono muncul Mojopahit. Jadi kemungkinan ini sing Mojopahit namanya Randu Kuning iki. Mojopahit hilang, muncul Demak. Oh. Iya. Tapi Demak kan sudah Islam. Demak Demak. eh. Nah, Tapi sebelumnya juga ada Islam, tapi secara politis itu dari Demak. Yang paling utama itu ketika sopo Sultan Trenggono itu bukan dari Raden Patah, bukan dari Pati Uno. Soalnya Pati Uno sendiri waktu di Malaka pun masih berbendera Surya Majapahit ya. Ya misalkan ada ahli sejarah. Kono misalnya. Nggak misalkan. Oh iya. Ada ahli sejarah. Lir pamane. Umpamane, Iya. umpamane. Iya. Saumpama. Asu milir ake tumane gitu. Saumpama. Misal, oh iya. Wilayah sini ternyata pusat pemerintahan Lumajang Tengah dulu itu di sini. Misalkan ya, berarti kan awak dhewe sing wilayah kene iki masih ada garis keturunan Airlangga. Mungkin, bisa jadi. Bisa jadi juga tidak, Bang. Bisa jadi enggak. Loh, soalnya kan ono di kene iki kan kota pelabuhan to ya. Lek ngomongno kota pelabuhan itu kan di kene akeh ngumpule wong. Ono sing tutuk Makassar wong Bugis. Ono wong tutuk Madura, ono wong tutuk Sunda. Ngumpulnya orang. Ngopo sih godhog kacang iki kok? Gurih. Iku kan Aku dong. Soalnya nek ndelok katakan Majapahit lah. Iku trah-trah yang bersangkutan dengan kerajaan kan diamankan. Diamankannya seperti apa? Soalnya kayak gini. Kayak like aku ngomong garis oke darah biru. Misalnya kayak Raden Wijaya punya anak sing akhirnya jadi raja iku siapa? Jayanegara ya. Jayanegara kan iku toh. Tapi Jayanegara ini dari istri yang Putra mana? Desli. Nah, kan bukan dari permaisuri kan ya. Makanya kan Benar ada nggak sih ini lek ngomong darah biru kan? Oke, darah birunya dari bapak Terah Patrian berarti kan simpang siur seputar sejarah dari garis bapak. Pemberontakan sing orang-orang setia kepada Wijaya satu sisi, cara yang satu mengatakan pemberontakan Ronggolawe dan lain kecewa dengan Prabu Wijaya, apa yang diangkat itu bukan putra mahkota, hanya putra dari selir. Juga ada di situ ya salah satu mbok Pak apa ya, prasasti apa lah, aku lali ya. Ada lagi yang satunya lagi, yaitu karena kecewa Nambi diangkat menjadi patih. Sebenarnya harapannya ke Ronggolawe kan yang pali lah nembus ora pun tadi patih, tapi yang kembalinya lagi soal sejarah. Betul tidak kan pemenangi kan ngono ya. Misalkan sekarang yang berkuasa di sini Bani Matsari, tiba-tiba Bani Matsari tenggelam muncul Bani Polo. Dengan Otomatis. garis yang berbeda. Ah. Mari ngono aku cerita, iku lho Bani Sari ku asline keluargaku. Ah, bisa juga gitu. Padahal aslinya kan apa-apa. Nggak Ya. apa-apa. Bani Matsari. Mungkin kayak gini, itu kan kita mengenal kayak golongan Ronggolawe, kayak anu apa Nambi. Itu kan ceritanya dari Pararaton yang ditulis mana di tahun 1920-an itu sama Tang Sugui. Muncul mari ngono digawe sandiwara radio. Tapi di Pararaton sendiri, saya misalnya nyebut Ronggolawe. Ronggolawe di sini, pemberontakan Ronggolawe itu dia lari ke Tuban di Pararaton itu dan mencari teman-temannya. Tapi kan kita menganggap bahwa Ronggolawe itu asli Tuban. Padahal di Pararaton itu tidak pernah menyebutkan itu. Tapi orang banyak mengatakan bahwa rujukan ini di wong Ronggolawe itu tutuk Tuban itu di Pararaton. Di bab 8 itu jelas di kono gak ono. Sekarang selain kita berbicara Ronggolawe, terus kan ada juga pemberontakan waktu itu kan sing justru yang sangat dahsyat. Bahkan Raja Jayanegara sampai melarikan diri ke Bedander. Bedander kalau nggak salah kan Bojonegoro ya saya ya. Itu kan pemberontakan Kuti. Apa? Nah, sebenarnya di wilayah Tuban sendiri itu kan ada sebuah desa namanya Kuti. Berarti Kuti itu kira-kira orang Tuban apa enggak? Indikasinya sementara itu seperti aku sepakat ngono, mungkin on ini ono jeneng Kuti, asal usulnya Kuti, tapi kita ndak tahu, tapi ono desa namanya Kuti, mungkin dia dari sana. Tapi kalau kita membahas Kuti kayaknya lebih seru lagi, karena apa? Kuti ini Ya, biasa. Mungkin dibanding no kayak tokoh-tokoh Gajah Mada, tokoh anu, dia waktu itu langsung pengawal kerajaan Sabto apa itu, dia pengawal rojo dari tujuh orang itu ada Rakuti nama di situ. Dia yang kedua, dia disebut di Pararaton, juga disebut di kitab Negara Kertagama ono Rakuti. Kenapa orang Tuban tidak membahas tentang Kuti? Cuma yang norong lho ya. Ada kemungkinan beliau kan dari rakyat biasa kan gitu ya kemungkinan. Sedangkan juga dia kan nggak pernah menjabat sebagai bupati Tuban, bahkan tenggelam. Misalkan Kuti itu asli orang Tuban misalkan ya, kan di Tuban sendiri kan ada satu desa yang namanya Kuti. Nah, tapi masalah itu kan ya alam kan betul kan enggak ada kan itu loh. Jadi pembicaraan ngopi loh ini, nah, kok nah, serius loh apa? Yuk aku emosi gitu. Aku sebagai anu kan, sebagai orang kejawen Yahudi tadi kan betul asli. Ya. Kan itu keturunan Nabi ya. Dia Muhammad NU kan ya. Orang kejawen Yahudi. Jadi lek kapan hari aku sempat ambil bolo-bolo ngono sih pas tentang sejarah di masa lampau sempat. Iya ya, pokoknya kok gak bahas tentang kalau Tuban ya. Kalau kita bahas tentang Tuban, tokoh sing bener-bener Tuban, apa kok gak bahas tentang Kuti ya? Sing luwe. Tapi karena Ronggolawe iki bahkan dibahas di radio, bahkan dibahas di TV ngono kan, akhirnya wong kita mengenal kita sebagai Ronggolawe. Tapi lah Kuti iki di dua kitab itu tersebut kabeh. Nah, sedangkan di kene ana desane Kuti. Apa kok gak telusuri Rakuti kuwi? Kan gitu. Atau yang lebih dekat lagi, apa kok gak Sunan Bonang atau siapa? Sunan Kalijogo. Kan ini jelas-jelas lek Sunan Kalijogo ada yang menyepakati iki lho anake perompak siapa? Untuk ini Wali Kito. Bupati Bupati Wali Kito. Oh iya. Lokajaya. Lokajaya, Nah, betul. nama lain dari Berarti untuk Tuban asli ya. Raden ya. Said. Ya. Sri Tuban. Iya. Apa kok gak bahas iku? Sebagai apalagi anune tagline Tuban itu kan bumi wali gitu lah ya. Gak di sini asli wadung. Lah ngono, mulane arep digusur kayak satan aku mau. Oh iki. Iki. Aku wadung. Oke. Mbah buyutku aku asli wong wadung. Nah, salusule wadung iki, Pak. Iki susah ya. Susah iki, sangat lagi. Iki sebagai orang asli Desa sendiri itu kan juga tidak ada arsip seputar wadung. Mbok. Sangat disayangkan. Toko dongeng, Nah, sebenarnya ya, toko. Misalkan kan Aku ada lah. cerita. Ada arsip desa, kepala desa waktu pertama kali namanya ini kan lebih enak lagi loh. Tapi yang saya ketahui dari sumber-sumber orang tua-tua dulu itu yang ya dari ono sing Pak Jempor, wah, jadi Pak Roslan buat siapa yang kayak Pak Jempor sampai itu anaknya itu orang kuwi. Bahkan sing kaya Pak Tinggi Jembatan Proloyo. Jomin itu dari yo bukan asli Wadung, orang dari Pemalang. Nah, rumit misalkan kan Aku ada lek iki tapi anu ya. Sebenarnya wadung itu lek secara anu kan pengertian ngono. Dia kan nama tanaman, buah. Nama buah. Ono sing ngomong iku Kapak. godhonge daun wadung. Ono sing Ya, kata-kata kapak. Madung kapak Madung. kuwi madung kan ngono. Tapi aku lebih mendekati lebih Buah. suka Buah wadung itu. Soalnya nama wadung itu sebagai tanaman itu ndak hanya dipakai di gini. Ono di Banyuwangi ono namanya desa Tapi ini Wadung. alat Daerah itu. Kapak. Wedung nggak mungkin. Madung, madung Madung. kapak. Wedung itu sejenis pisau juga ya iso. Tapi aku lebih lebih suka Tok kamu sono Pak Wadung kapak ku. Iya. Tapi nek tanaman niku tanaman sing piye? Lho, buah mek kaya iki ngono sik kaya galak zaitun lho. Ada kayak sayuran oh. Buahe kuwi ono kuwi ya berarti lah kaya galak zaitun. Tapi Iya. kan identiknya dok kene kan gak enek. Apa? Oke. Apa buah? Tapi ngene, era era zamannya Pak Harto. Iya. Era zamannya Pak Harto itu penamaan beberapa desa baru itu Asem. gawe nama tanaman kan. Penamaan desa itu kan akeh yang danano tanaman kan. Zamannya Pak Harto lho. Ono desa-desa baru. Desa iki saurunge Pak Harto. Kaurunge. Cuman lek aku malah malah lek Wadung iki koyo desa anyar dibandingno. Soalnya apa? Aku sempat nge-share peta tahun 1924. Nah, yang kaya londol. Ndek kono ana Lumajang Tengah. Lumajang Tengah, tapi tidak menyebut Wadung ya. Terus hilangnya Lumajang Tengah muncul Wadung dan desa sekitarnya kapan dia kan sing bingungan iku to. Karena apa? Berapa? 19 ya. 1924 ya. 24. Peta londo. Nah, ada. Ndek kono iku sebenarnya nyebut no, dia waktu iku istilahnya kayak apa? 1924 kuwi. Kayak nyateti maneh wilayah-wilayah sing ono purbakalae. Tapi di situ kok muncul Lumajang Tengah ya? Oh, tulisannya Lumajang Tengah. Ya, iya. Mulai Tapi hilangnya yang iku ngene apa? Lumajang Tengah. Babat Jawa kok babat Tuban kok yo Oleh KTLB. gak ono. Iku peta iku dikeluarno KTLB oleh salah satu perpustakaan sing ngetokno situs dari Belanda itu. Padahal itu Akhirnya dikira rujukan. dicantumno. Aku lebih cenderung iku. Cuman kan anak aku itu sempat waktu masuk Tuban itu sempat ono cerita ngene. Masalah Kalak Wilis. Gunung Kalak Wilis. Ya, keluarga aku ngomong ngene. Iku ben aja mrono lho, iku ben disabuki londo, hati-hati. Engko lek iku anu sabuke anu mbledos gunung iki. Penasaran akhirnya aku. Ternyata iku kan cerita turun temurun. Ya. Tak parani munggah. Salah satu ciri gunung vulkanologi kan ono apa buat Soal panas situasi, ono apa mampu kondusif ngono ae merapat apa ngono ae. Di situ aku gak nemu. Soam, Akhirnya aku opur dan logika dhewe. kontol ngono ae. Bahasane disabuki londo. Di Kalak Wilis. Aku iki mek iku basa sanepan sih lek cara Jawane ngono, bahasa sanepan. Nah, menurutnya sampean sanepan itu tuh endi? Ada suatu masa ndek kene iku sebagai basisnya wong iki dadi ilangi kalau apa Lumajang Tengah itu ketika zaman kemerdekaan. Kaya di daerah kene iki basisnya Para ekstremis lah ngono. Iya, lek basa Londone. Basa iki pejang-pejang RI kaya ndek banyak di sini. Bocoro kan kan Apa kudu? Sampai pada akhirnya pribumi inlandes. Anu lah. Ujang. Ya maksudnya pejuangnya RI, Ya. pejuangnya anu itu banyak basisnya di sini. Sampai suatu ketika iki dijurno. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mau tak Akhirnya dek kono kan dikawal karo Londo, kalau Wilis iku Eh, Bos. dikawal karo Londo. Ya iku bahasa sanepane akhirnya koyo seolah-olah iku disabuki karo Londo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalam artian pemberontakan itu gak meledos. Tapi ngene lek ya. Ini ya kita berbicara seputar Lumajang Tengah lagi ya. Tapi yang soal dia tidak kan ya wallahualam. Kembali lagi ya. Keren ya, aku kayak dukun ini. Ya, tak jarno oke. Kembali lagi bukti praktik kan tidak ada. Nah, itu ya. Kita Lumajang, iya orang-orang sini itu. Lebih condong bahwa penguasa Lumajang Tengah itu saya menak konca karena ngono ya. Nah, sedangkan kalau saya baca browsing-browsing, Lumajang Tengah itu pertama kali kan sing mimpin kan Randu Kuning. Tapi orang sini itu malah gak paham. Sing Randu Kuningnya sing dipahami justru Menak Koncar. Nah, iya, menurut jenengan? Apa ya istilahnya kita, tapi kan anu sementara toh. Ya, sementara. Apa anu sementara keputusan apa kok keputusan ngono iku? Apa sih ngono iku ya? Pendapat. Pendapat. Pendapat ya. Iya, pendapat. Pendapat pribadi lah ngono ya. Pendapat pribadi. Soalnya gini, Minak Koncar itu lek sampean baca lagi, itu adalah nama Haryo Wiraraja. Itu ke sebuah gelar sing diserah, sing diberikan nang Haryo Wiraraja setelah dia menjadi raja Sekarang untuk Lumajang Tigang Juru. Ya suruh. Baca. Itu adalah gelar Haryo Wiraraja. Minak Koncar. Makanya itu semakin meyakinkan bahwa lek sing wilayah Lumajang Tengah iki sebagai tapal kudane Lumajang Tiga Juru. Berarti misalkan iya. Wilayahnya Misalkan iya. Haryo Wiraraja di Kawasan masa itu. Sini. Misalkan iya, berarti sini bukan wilayah Desa Mojopahit. Berarti Lumajang Tengah ngono. Ngono iki. Wilayah Karena ini lah misalnya. sebelum Beda masa. Nambi itu berarti kan lek ngomongno pemberontakan itu kan berarti tahun 1292 93-an kan. Oh, ini ngomong tahun koyo etes etes aku koyo. Yo koyo iku kan iku era kan, Pak. Iya. Nah, Zamane 1293 koyo iya. Setelah itu mari ngono kan ditagih karo Arya Wirajaya. Cara ke BPN kan kon ngukur lah. Iya. Membagi. Awakmu biyen iku tau janjeni aku lek Tentara Tartar iso kene. Wilayah Erlangga dibagi loro. Endi aku kan ngono ae. Nah, tanpa pemerintah roh gawe lah. Di Pararaton pun kesebut hal iku kan ngono. Pembagian itu. Pembagian itu kesebut. Di bab 78 itu sisi terakhir-terakhir itu menyebut iku. Nah, akhirnya kan terus Raden Wijaya ngutus kon ngukur kan bagi dua. Akhirnya dibagi dua lah. Monggo cara saiki BPN kuwi ngono sing pasrah Ya, betul. Ya. Iki berarti ono hubungannya mbek sapa? Pak Kadek. Iki nyebut jeneng malah. Iki kurang ajar ya. Mancing-mancing. Jadi Pak Ade berarti ya ono baras banget. Gak apa-apa. Oh, no. Nah, ya berarti kan sini masuk Lumajang Tengah, berarti sini bukan bawahan Majapahit, kan gitu loh. Nah, Iya, awal-awalnya Benar. sebelum akhirnya dihancurkan ketika era Kertanegara. Masane Raden Wijaya nang Kertanegara iki indikasinya ya, lek pendapatnya polo iki ya. Iki mek setitik, gak sampai setahun 2 tahun loh. Sing piye maksudnya? Karena Raden Wijaya langsung sakit, mari ngono diangkat lah iku si Kertanegara iku mau dadi raja. Makanya iku sing akhirnya menjawab. Keberatan aku, nek durung-durung. Oke kan? Iya. Aku menunggu jawaban. Aku kok iso keberatan. Raden Wijaya kan sak marine Kertanegara. Jam rasane rasa omong. Raden Lho, ora Wijaya. iso no. Jaya Negara, anake. Ah, yo. Oh iya. Oke. Keberatan Ya kan maksudku iku. maksudku. Oke. Kita berbicara Kertanegara. Deal, deal. Lah, Kertanegara. Sorry. Iku Singosari. Singosari. Nah, Singosari raja pertama kali kan Ken Arok. Betul. Nah, Ken Arok. Sepakat aku. Nah, Ken Arok waktu dene mateni Tunggul Ametung, ya. Aduh, Saya itu kan bahas rumah Lah, iya, Tengah. saya Iya. mateni Tunggul Ametung. Oke. Kan itu kan meteng. Meteng. Dadi ora oleh meteng matene wong. Berarti suratnya terus, ya wis ono. Kan biasanya ono tespek. Duwe anak jenenge Anusapati. Oke. Nah, terus dari sekian anak-anak kuwi Anusapati merasa kaya-kaya di kok aku anak walon. Kan ngono ya. BKB kok dikok ngene, akhirnya dia ini kan terus kan dia cerita kuwi sak bener ngono anake Tunggul Ametung. Nah, bapakmu dipateni. Akhirnya ya ono pateni ya. Kan si orang nek arep pateni Anusapati. Nah, terus selain dengan Ken Dedes, Ken Arok juga punya istri, yaitu Ken Umang. Ndredeg aku ndelok kayak bos. Iya, terus oke. Ya. Gak. Nah, dengan Ken Umang punya anak jenenge Tohjoyo. Oke. Tohjoyo gak terima bapak dipateni. Sepakat. Dipateni bisa. Iya, sepakat aku. Sepakat yo. Nah, terus anaknya Anusapati. Kan Pokoknya berlangsung sampai akhirnya tujuh. Ya duwe anak. Tujuh keturunan tadi Jenenge bahasane. Ranggawuni ya gak terima, tapi kerjasama ambek anake Mahisa Wong Ateleng iku yo anake Ken Arok. Oke, sepakat. Nah, iku Bukan Dedes. pateni Ayo iku waktu. Tohjoyo. Nah, mari Tohjoyo yo. Yo, Bos. Di Ya, ternyata sampai om bicara ini sandiwara, tapi kan saya baca-baca Iya, secara betul, gitu. betul. Aku sepakat. Nah, itu loh baru bisa sinkron. Dalam artian kan gini. Mahesa Wongateleng punya anak jenenge Mahesa Cempaka. Nah, Mahesa Cempaka. Nah, terus nih sing apa Anuspati kan Ranggawuni. Ya, tadi kerajaan yang dibagi. Ngono kuwi. Nah, terus dari Mahesa Cempaka muncul Lembu Tal dan Raden Wijaya. Dan Ranggawuni muncul muncul punya keturunan Kertanegara iku. Oh. Sing akhirnya gedene Singosari. Ah, lah runtuhe kan diserang Jayakatwang kuwi. Sepakat aku. Nah, pada aku biyen paling tak benci dhewe iku ya figur Jayakatwang. Paling benci. Nek kok sandiwara sintron ya. Wong wis dipek besan, Dadi anake dadi mantu, baru lo yo. Lah kok berontak. Saiki sapa? Berontak. Kaya sapa Lah tak pikir-pikir ya kok bener dene iki yo trah Kayak Muldoko. Iya. Kakak kadang. Iya. Oke. Tuh. Saya bentukku. Lah nek tak revisi dan ini saiki diterus meneh saya. Sepakat aku, Din. Raden Wijaya. Ya, Raden Wijaya ono iku diganti kalau gemet atau Kalau gemet nah, Jaya Negara. sama lainnya. Nah, itu baru muncul pemberontakan. Karena usianya waktu itu, dia waktu diangkat, itu usianya kalau maksimal lele-lele delok le diurut ya di Pararaton itu dia nggak sampai lebih dari 5 tahun. Makanya itu akhirnya menjawab, apa sih kok moro-moro sahabat Raden Wijaya moro berontak kabeh iki? Ini kan wong-wong sing istilahnya duwe utang budi kan. Dia bahasanya kan gitu. Itu menjawab jawab iku, Mas. Iki kamu mudeng Belanda kok. Iya. Iki salah sapa? Utang iki. Nawang iki salah sapa? Yo salah Sengkuni ambek Kresna iki ya. Ramapati. Iya. Nah, terus Ramapati. misalkan iki kita berbicara misalkan. Delalah tok kene iki muncul situs. Ya, situs ya atau makom atau apa. Kalau Nah, makom, sik toh. oke. Terus tiba-tiba ada wangsit lah ngono ya, wangsit. Ojo-ojo wangsit security, barang rawasan gak lo ya, gak lo ya. Kak ditunjuk sebagai juru kunci tok kene, setuju gak sampean? Juru kunci. Aku sepakat sih. Sepakat. Iya. Apa sing dikunci sik iki? Tapi kan tergantung olehku apa ngono kan. Iya enggak? Tapi Oke, aku sepakat loh. Aku lagi tas teko. Nah, iya. Mungkin non kari-kari jangan ya. Sebagai seorang Yahudi sejati ya. Iya. Jelas aku Padahal keuntungan. macari iki kakimu ya sekali terus. Iya. Aku jelas golek keuntungan. Kok iso muncul wangsit yang menunjuk Mas Wir menjadi juru kunci ini iku koyo piye? Misalkan, Iku penggiringan opini. misalkan, Tak kira toh wis ana muncul wangsit. enggak misalkan. Ternyata nanti begitu ada orang kedua, Lah, orang saiki ketiga yang menjawab itu kan. Loh, dari Dik Macari, Lek Polo, Mas Gopur, Pak Gembos, Dik Sulung, Kak Pir, Mul. Cara sepatisan iki to ngono ya. Iya, Kak Pir ya sepakat ya. Setuju. Dibanding lagi so ya, dibanding lagi so ya. Iya. Sepakat ya. Ya, ya. Dibanding lagi so. Ah, dipaji, dipaji lho. Ya. Ayo. Ora kon seret ya, Pak. Nek perbandingannya karo Inggris yo ya mending iki ya. Iya. Jadi intinya iki kan misale kok iya aku wong boy. Lah misale iya. Nah, tertarik peta 1924 Aku nama itu sempat hilang. nge-share. Nama itu hilang itu dengan indikasi apa itu? Aku sempat nge-share waktu itu lho, iki lho peta iki lho. Ono Lumajang tengah iku. Dengan itu kan hilang loh baru. Habis itu hilang. Nah. Makanya aku kan jadi pertanyaan. Cuman Nah, itu. sementara ini gorong ono sing. Enggak, saiki Akhirnya menarik tambah saiki ngene lek. iku. Saiki ngene lek ya. Menurut sampean wilayah Lumajang Tengah itu kira-kira tapal batasnya timur itu mana, barat mana? Misalnya dari Tuban sini lah, apakah mulai dari terminal baru yang sebelah barat sampai Yang jelas itu ke barat? sudah kesebut nama Tasiajo, Ah, sudah kesebut nama Jenu, wis kesebut nama Merak Urak, terus wis kesebut nama di apa? Sualan. Sualan. Berarti kan di antara niki mang. Itu adalah batas wilayah. suare, batas suare sing disebut Iya, Iku batas iku mencakup wilayah iku berarti. iya. Sampai nang kono berarti. Ono Lumajang tengah catatan to ono apa? Nglumpuk. Kalau catatan belum, ono pembuktian deh kono soalnya kayaknya jarak minim banget sih. Iya. Bos in. Lah yo lho, aku kok. Lah yo iki lah yang sangat saya sesali ya. Kita sing asli orang Tuban buta. Seputar iku ya, sejarah iku ya. Lah lek pulau semua kok Malang, mbok dari campuran. Tolong ya. Dari kebetulan dari campuran Boji, dia memang ketahui ya, dia kok belas aku kan. Dekne kon terjun nang kene kanggo apa kan dia gak paham ya. Nah iku. Iya, iku kongkon munggahno Firdaus. Ya, dadi juru. Ah, juru kunci ya. Iya. Iku pesen tolong. Penggiringan opini wes iki. Lho, aku daripada leges lho iki. Kunci kabeh ya. Iya, aku luwih setuju ini. Mat. Kalau kayu. Kayu saya cilik. Piting. Kiri-kiri. Apa lu? Piting. Poteng, poteng. Piting. Ayo cari ae, Pak. Berarti tujuannya kan DKS tercapai. Ah, kotak-kotak itu. Metode sinergi. Rasa teriku dene, komen langsung ngono kondusif malah ngono tenan. Iki imam pengen ini. Ya gak boleh gak jadi. Masalah duit barang sing ditemokno am. Iku kan tahun 1892. Payu. Nah, di sini sudah ada peradaban. Ini 1892. Itu golden lo ya, mata uang itu. Mata uang apa Cina toh? Apa itu? Iku orang golden lah itu. Belanda loh, bukan VOC loh. Berarti kan dia ini ben untuk kegiatan perekonomian toh. Ya, berarti ku duit kecer. Ya, tapi kan berarti oke keliling dek kene, ngono lho. Oh, Iya kan? iso ugo rampok ibiyen ya ora payu tersesat ya. Mata uang. Tapi itu mata uang golden. Berarti wis GPS. Golden Belanda bukan VOC. Bukan VOC. Bukan VOC. Berarti kan wis masa-masa masa apa? VOC wis dibukano. Belanda masuk. Setelah apa? Belanda merdeka dari Prancis. Engko denger teramat nih. Lah, Ngene iki lek aku ya. pas diulang Omong ngene iki sapa lak nyap ya. Pelajarannya oleh PSBB. Iya. Gending PSBB. Reno tim mlati yo, wah malah yo. Engko jadi ono muni tenan iki. Oh, wah malah yo. Piye lah ku mlayu nang ndi kan. Reno tim mlati. Kenapa kok? Kur pesenan pundi? Jalan sih isu itu mah lepon selak packing. Sing iki enak deh. Lambat. Ingku, Mbak. Paling enak iki lho. Bos. Wis digawe penak, Bos. Tekan stempel bareng kok gratis bos wong jare kanggo amale dhek. Sama menyepakan ingku kan. Tidak besar, beratan aku. Tetep aku dulu. Aku wis sinden kok. Gak pokoknya kudu legacy mang lho. Sing aku aku Oh, kami yo. Iya iya. Yo ojo kowe pokoke. Ora. Tetep aku. Eh, Bos. Tapi ini semua mau jadi juru kunci ya. Berarti kan menyalahi mengingkari kesepakatan biyen awak dhewe mapat. Lah aku lali kok. Lali ora ingkar berarti lho. Iya lali ora apa-apa. Aja kowe aja berusaha membuat aku ingkar, Bro. Aja bantah. Kesepakatan sing gak ono mbok ono-ono. Aku eling. Kejangan Yahudi iki ngawur. Yo, aja ngono. Biarkan Mas Pir ki dadi juru kunci kene, Bos. Ora iso. Paling tidak. Eh, paling tidak. Ya. Tempat ini juga tempat sejarah. Berarti hubungannya mbek Pak Kadek barang. Wani. Nek jiplak wong laporo iki. Tamu bro lho iki lho wong ora ono. Modake cari kowe. Nah, kono Pak Wi lho, kopi. Aksesoris iki. Kota. Gawe kotak iki ora ngesaki dompet. Nek isine duwe. Lho iki lho buah wadung. Iya kaya sawu-sawuan. Banyuwangi pun ya gawe iki jenenge wadung. Kayak senjata lama ya namanya wedung kayak pisau. Cuman lek jene iku memang merujuk nang tanaman, berarti wadung itu ya era-era Pak Harto munculnya. Mbok Pak Karno akhir atau Pak Harto awal-awal. Aku takon Google wadung sing metu pisanan ki apa? Ora kok buah wadung to apa? Hilangnya Lumajang Tengah. Nek wadung munculnya ya tengah Pertamina. Oh iya oleh saiki. Pur genang. Kampung Miliarder. Engko metu gambare sapa Pak No. Lho, Waduh. Nek wadung itu nama buah. Bang, tapi koyo ngene, Pak. Nek nama wadung munculnya di era Pak. Ngene iki kok Kang Joko marene seru ya ngene ya. Lahir di tahun 34 itu. Kayak sing urusane mesti sama dhewe kan. Ono bro ora ngerti ngono iku. Bahasa ngalor Soalnya ngidul waktu ngene iki. itu aku merujuk nang Buai sih. Desa Baru. Aku ngomong no Desa Baru itu karena soalnya long tahun 24 nya ngomong Lumajang Tengah. Nah, aku penasaran kan itu ilange iki lho. Apa? Range 10 tahun ya, berarti 15, anggap aja 10 tahun. Iku cek Waduh, bendane tetep kuwi lah, ora ono. Apa? Tapi nek menurut Mbok, andalane ku yo mentik kuwi. Mentik iki lho, mentik lho. Wadung asli lho jane lho. Ya mungkin di situ juga. Soalnya iku wong wadung iku Pertanian. Hampir semuanya punya. Ya anu, hampir semua punya. Nek sing ra duwe berarti wis didol. Wis ra wong wadung. Ora wong wadung. Campuran ngono. Gak, Mentik soalnya ya, namanya wadung. Mentik, Mentik. Mentik. Kapak kecil. Kaya Tiga pertanian. Wiro Sableng 212 Tiga ngono. ani-ani ngono ya. Gak, Digawe yo. Pecah. Batang-batang. Nek cara bahasane kaya kaya kapak iki. Nek gede kan per Kowe ora cekelan Wiro Sableng ya? Bang. Nah, Kapak wadung iku 212 lho. apa? Ora ngono. Ranting-ranting iku. Oh. Entek sebenarnya. Ya, entek. Oh, iya. Entek tuku maneh. Nek Iku rata-rata wong wadung ndek iku kabeh, Mas, ya. Yang perkulu kan gede. Bahasane nanti Tapi niku dia kan mentik. endingnya Mentik. merusak. Medhoti saknane. Nah, sing cilik medhoti saknane kok. Meh, Meh gede. Kebanyakan warga ku duwe kabeh. Wadung ini posisinya sebenarnya Sebagai alat lah. Alat kanggo Ya, mungkin ranting-ranting. Soalnya lek koyo Aku iku kan ngangel-angel lek ta. ilmune kan jenenge toponimi. Toponimi Langsung iku pedang tangan paling dhisik. Asal usul nama yang digunakan. Sing paling dhisik tapi Kan aku menolak. fasilitas gawe dhisik males Itu sing mendekati Kali. Wis bar tau rono kali. Wis tiga kali tau ya. Tiga kali wis. Ya kali Ora oleh. Undang. Iku tuh kampung diliwati. Wong presiden jabat negara ya. Dua periode kok Gus Dur sampai ping 3 ya ora oleh. Pokoknya jar kidul kono lho. Pindah negara. Kalau ada alatnya ya iya kayak iku. Alat Ya iku kidul ya. hampir Jadi seneng semua meneh iso ana sawah kidul iki. masyarakat. Wah, iku lho lagi ilang genane. Hampir semua punya. Mergo puklek ora tak laso. Wadung iku. Tak laso ilang. Wadung. Ya wadung. Alat iku. Kebanyakan dari duwe kabeh. Kebanyakan lho. Aku ora. Ya awal-awal wingi soalnya Oh, mame aku sanyak. gara-gara apa? Kota Banyak itu wadung. Mardikan. Nama desa Wadung itu ono empat ya Kasel. Itu salah satunya itu di Banyuwangi sing aku. Jombang juga kan ada waktu. Iya, Jombang. Soko ya ono. Ono. Arek kok Soko iki. Cuman iku kabeh merujuk nang tanaman. Tanaman. Buah. Tapi nek filosofine sing wadung kono kan blandong. Ya ku ya mentik kuwi. Nah, Padha wae. Alat Alat. Alat. Sing suka. Iya. Padha. Mergo berdekatan ambek pacul. Desane. Macul ya. Pacul. Pacul itu. Macul. Bojonegoro sing macul. Ku ya alat. Suka ya pacul. Nah, iya. Iya, kan jejer. Wadung iki jejer mek pacul. Iya. Jadi nang merujuk nang peralatan berarti. Berarti mosok ngene, biyen wadung iki pelarian sing wadung kono mlayu rene. Ono pelebaran sayap. Kayak gitu. Melayu rono. Masa filosofine kene dibuak rono ben padha wadung. Atau kono sing mlayu rene. Ra mungkin rono mrene. Karangan regane tanahe wis. Piye sidone piye sidone? Sidone piye? Macam. Bisa karek kowe mbek aku lho. Ku dhewean lho. Emang wani lah dhewe-dhewe. Emang wani lah dhewe-dhewe. Wis ngene bos. Aku mlaku wis ngomong lah. Ngono dong. Mosok susah kaya. Kita membangun Mancing-mancing lah. Dulu sini image tempat angker, tidak ada orang yang berani ke sini. Berarti kita susah payah musuh apa dualisme ya saru lah dong. Sing rene. Iku kanggo background biar ora untuk rame yo. Rame. Penyeimbang ngono lah ngono. Dualisme masalah menang di sing di gak masalah sing penting ratingnya munggah. Rating. Yang penting rating naik. Betul sepakat aku. Betul. Ternyata Lumajang ku, Lumajang sing ngono di Diperebutkan kok. Kan ada apa di dalamnya? Nah, duwe wah kiye paling ngono mending ngono paling. Iki kejawen Yahudi nek baleni ora iki. Ora kejawen. Tetep dimusuhi. Kita asline tak pertanyakan. Itu. Ojo. Iku ojo. Kok kono lho sik, mul ya sing Komisi. Kok sing bisa jenenge ya ngono kuwi. Saiki iki. Baru lagi Baru aku lagi klarifikasi lho. Tabayun nek mari ngono. Tabayun lagi ah. Yang penting rating. Kok rating munggah sih. Jangankan Yahudi sing kelas apa? Yahudi apa? Jawi. Iya. Yahudi kejawen. Cuma Muhammad NU. Kok pelintirane ya wah masane nek gak wani. Apa ora. Angger ratingnya munggah sih ora apa-apa, Pak. Baru Baru lagi klarifikasi. tabayun. Sing penting ngene lah. Iki kan untuk piye carane Dongkrak menghibur aja. lah. Menghibur. Hiburan. Kalau nyaut dulu kok. Susah kan gitu. Kalau nyaut Balik selesai. Kita ngomongan. Bukti penimbangannya enggak ada. Masalah kan itu. Misalkan paling bahasa patok oleh BPN koyo ngono ki lho ada. Lah dia bisa membuktikan iya BPN itu pusate. Kan enggak ada. Soalnya awal-awal aku cerita. Diada-adakan. Aku kan juga dari bolo-bolo sing asli kene. Biar waktu pembangunan jalan BLT itu jare ini ada banyak teman-teman ngono iku sing dibawa orang. Mungkin orang itu enggak tahu kalau itu Ya. Bahasa prasasti kan juga bisa. Terus Mungkin sebenarnya waktu nek jare itu- Barun, guling-guling kene iki waktu wis ora karu-karuan ngono ya, terekam di wong iki biyen iki juga malah ngusungi tok kene iki, makanya kan Itu di situ ono bukti sejarah iku. Ya salah satunya sing mlebu dong ning sekolah TK, Untuk masjid. Masjid, iku ono aja. Nah, sekolah TK kan Iya, masjidnya apa diduduk? Iya watu kuwi. Watu. Dipandesi kuwi. Sekolah TK kan sebagian besar kok kene. Iya. Ya berarti wis didadekno Wis dadekno kono. kono. Prasasti kan iku. Iya, kamardikan. Berarti nggak bisa kena penlok. Ora iso. Oh, kamardikan. Kamardikan. Aman, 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 aman. Juru kuncine sapa? Kena gusur masjid dhewe. Iso kena SK menteri lho. Iya, juga. Ora ngaruh to, Pak. Kakek aduk peluang kok. Goleki yo mau le. Tulisan Lumajang Tengah kok iso ilang. Tahun 1924 kok. Iki aku mbek cacat ambek iki. Mumet kono kuwi ngono. Ilangnya iki Mumet perkara kono. apa? Ayo. Lah aku indikasinya masih di era-era kemerdekaan itu. Ayo kemungkinan Ora Dengan penlok ora. Nah, kemungkinan bisa juga di sini kan Kayak kena penlok. dhuwur to ngono ya. Tempat persembunyian para kejam pejuang. Sampai soalnya ono bahasa gunung Oh. disabuki londo barang kan hal sing aneh juga. Nah, langsung di bumi hanguskan juga Wong bisa. bukti bukti vulkanologi ini gak ono. Koyoke Di kala wilis iku. nek ono iku situs-situs sing Ekstremis. tersisa akhirnya Ekstremis. dihancurno sekalian. Mungkin Pribumi Inlandes. bahasa anu. Tapi Lumajang Tengah iku umpama ono nang kene ya. Iku sebelum era Majapahit apa setelah itu? Kira-kira ya di masa itu. Di masa itu. Soalnya lek dalam ceritane Aduh kuning. Randu Kuning munculnya Lumajang Tengah itu kan dari situ. Dia Arab menyatukan kembali trah konan si Airlangga Randu kuwi. Kuning kemudian dia bergelar siapa? Ki Ageng Gedhe Lontang. Ki lebih lontang. Dia lebih lontang. Ki Ya. Ageng lebih lontang. Lek Ki Ageng iku lek sebutan gawe wong penggede. Nah, lebih Lek berarti kan lebih iku Mudin. Mudin. Oh, Di berarti masanya. paling iku ono keturunannya aja. Mudin. Kan Mudin Pak Masuhan. Soalnya lebih iku jeneng Mudin. Ayo Mang Mudin sih. Bahasa lebih iku Mudin. Paling yo. Jangan keturunannya Iya, ya. Bisa ono. Bisa ono terakhir. Mudin. Termasuk Loh, termasuk iya. agama Di sini mana mana kafir? Mudin wedok. Loh, Oke, trah Truno lho. Truno kan yo Iya. Tapi kan era-era Mataraman nek Truno itu. Tapi sebelumnya ya lebih. Tapi waktu di Kembang Bilo itu kata-kata lebih yang merujuk nang Mudin iku masih dipakai. Iku lho wong iku lebih. Nah terus saya misalkan Berarti ya, lebih itu tukang ngawino wong. Misalkan Oh, Mudin. Di depan rumah ngene iki kok ana wong icir sawo kecik iku berarti masih ada hubungan mbek Diponegoro to gak? Atomane. Gak Diponegoro to gak? Ada hubungannya. Ada hubungannya ya? Tapi kayak aku merujuk nang bukune sapa? Peter Carey sing nulis Iya. sing nulis nang Piye piye piye. sing nulis tentang Piye? Diponegoro. Nah, piye piye piye. Peter Carey. Nah, piye kuwi? Macari melayu terus. Tanda-tandane iku. Berarti salah satu ciri keluarga. Tiap sing Ngomong sing perang. Diliwati orang Diponegoro iku dicir sawo kecik ngono ya. Iya. Nah terus nek sing asem tur-tur dalan iki sapa? Itu orang-orang Mataram ndak, tapi ono ciri-ciri dhewe orang Mataram habis ekspan, biasanya dia iku nandur asem. Asem. Lah iki berarti ono asem parek iki. Tapi nggak tahu pasti iya atau tidaknya itu. Aku soalnya iku rujane ku de bukunya Peter Carey Sing iku, Mas. Sing asem londo tinggalin londo. Iku kaya ambil jati londo barang iku ya. Nang londo. Sing akhirnya digawe di KPKP iku. Digawe hiasan kursi-kursi iku kan jati anu, jati londo. Belanda. Kan nek rujukannya juru kunci dengan dasar Masih apa? belum, masih belum. Eh, saumpamane Di bahasa hukum iku ono Kan ono to biasane ya. Lene bahasa pendidikan. Enggak, biasa Ono kan iku- ahli waris. Bahasa Londone nullus testis, nullus testis. Nah. Satu saksi bukan saksi. Nah, Kan itu satu orang tuh. Iku lek wis Lah, ditambahi maneh. Kan banyak rujukan juru kunci. Juru kunci iki ngono ya. Nah, Iku ngenteni apa polong. rujukane? Lah lek cara Jawane kan ngenteni polong. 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 Polong, polong. Polong. Iku ora wong pejabat tinggi. Iya. Lu kan itu masih juru kunci ya iya lah. Mbok wae lilin sak ndure omah. Lah wong sing ora ngerti iki apa tadi babi ngepet. Oh, berarti nek ngono ngene, Boy. Jarak Iya, Nek ngono lho, ketika kowe mergawe to keturu, iku aku tak serot-serot tak lanang ngene. Kaya-kaya tulunge tek kono. Minger-minger. Bareng ngono ono gambare Batman. Iku lawa ireng iku. Berarti butuh bantuan berarti. Oh, main dong donya. Komisi dia lebih ramai. Boh nih. Sebagai seorang Yahudi aku jelas balik komisi ya. Yang di Jawa. Apa istilahnya tulisan atau apa sing merujuk nang kene. Tapi Terus mari ngono dikuatno meneh pas pembangunan jalan iki mbok orang mana, mbok LSM mana waktu itu kan sempat demo toh pas masalah ini. Sempat demo apa masalah cagar budaya iki lho cagar budaya. Tapi misalkan ya ada ahli sejarah ya sing nemokno dan bener-bener sini wilayah Lumajang Tengah kawasan sini berarti kan dari Begede-Begede Tuban, Bupati Tuban dari Bandang Watono sampai seterusnya ini kira-kira ada rute Ndang, Nah, Dandang Ndang, Watono. Ndang Wacono, Ndang Arcaryo, pemimpin keagamaan di masa itu juga. Di film-film India lah. Ana runtutannya kok, Kang, Ndang ono? Arcaryo. Ono runtutannya kok, kok wilayah ini. Tapi kan datang apa Randu Kuning yang gini ya, Lumajang Tengah gini ya, kan anaknya kan gak gelem nerusin yang gini. Serah paham lho. Buka konan iku yang rengelik iku sing Mari ngene. Gemenggen iku lho. Sing ndok kono kan penerusan kan gak gelem. Maksud Dandang Wacono tok bekti Ndang kuwi Wacono. ya. Bekti berarti kan misalkan dia kan ono utang kok kene iki. Ya, tapi sayangnya lagi kan bukti kurang hati Ya, nah, tidak ada. Nah, itu toh ya, sayangnya kan itu. rujukannya masih di Bapak Tuban. Dan iku pun juga arah akan dibesarkan. Soalnya iki bumi wali. Bumi wali Tapi, dengan sampean kan kepentingan Pernah Iya, kemarin. Proyek nasional. pernah ke Proyek museum nasional. sampean kan dengar-dengar pernah ke museum Kambang Putih ya. Iya. Pernah sampean argumen seputar wilayah kene iki tau Bapak Tuban apa enggak karo sing kono? Nah, aku cuman waktu itu main jalan-jalan aja wisata religi nang Museum Kambang Putih. Kan sebelah Sunan Bonang. Bonang sih. Iku pun kan masih gak ono to apa prasasti ini kan ono di Jakarta. Museum Nasional. Tapi nek menurut sampean duluan mana Kambang Putih ya? Kambang Putih, Lumajang Tengah sama Tuban. Lah Tuban ini kan wilayah kecil sing akhirnya tahun 1950 dijadikan Kabupaten Tuban ya. Itu berarti kan Itu kan pas zaman hari ini Kecamatan Tuban iku kan. Zaman Awalnya. Singosari. Akhirnya mari ngono ndek kono ono Kecamatan Rengel, kecamatan iki wis iki dadi mungkin ya waktu itu iki Kabupaten Tuban ae. Tuban itu ya hari ini Tuban itu Kecamatan Tuban. Nek ngomongno Tuban di masa lampau ya. Itu di dalam bagian menurut Polo tapi ini, sahabat Polo. Di dalam bagian Kambang Putih yang disebut di Airlangga itu, di kono itu di wilayah Kambang Putih itu menjadi pelabuhan internasional. Sedangkan di ujung itu jadi pelabuhan nasional di Airlangga. Terus mari kono diterusno ambek Mapanji Karasakan. Muncullah prasasti Kamban Putih tadi. Jelas jelas wis tenanan ini. Jadi Kambang Putih kan bisa Jajanan melulu yo bisa niku Sri. Wilayah Padukan ya. Ini jajanan Padukan. melulu. Era Mataram, daerah Mataram itu bagian dari campur kerupuk. Sabrang apa etan, Bang etan, Enggak, itu Mataram, Mataram Hindu atau Mataram pesisir, Mataram Islam, Mataram Islam. Sabrang pesisir etan. Kan soalnya di wilayah Joboy Mataram itu kan dibagi empat, Sabrang etan, Sabrang pesisir etan, Sabrang kulon, Sabrang pesisir kulon. Lah, jelas. Jajan jajan. Itu. Kenal mek obong-obong. Obong-obong tok lho, obong sampah kok. Ya. Penasaran perlu kita kaji ya itu mulai hilangi Lumajang Tengah kapan kuwi. Terus muncul desa-desa sekeliling ini perlu pengkajian. Lalu catatannya minim. Iku kemungkinan zaman Pak Karno. Yang buktikan itu ono Lumajang Tengah. Lah secara jari akeh. Nah, waktu lor ki kemana cek mah lor waktu kan judang. Judang. Sak mau wong kita mblarak kabeh. Cuman sementara ini lek aku ya Kacang sampe nek entek. Iki wilayahnya Aryo Wiraraja, bagian dari anu ini Lumajang Tiga Juru sementara ini termasuk Dubai. Sekarang kita berbicara soal mistis. Mistis ya. Aku rada abot lagi ya. Ayo, Kak. Ya, masalahnya kan. Telepon Pak Kacung. Nah, sering lah ada orang-orang yang kesini dari di sini itu tempat ini banyak pusaka dan lain-lain ya. Ini kan ini menurut sampean piye? Ini ku. Nah, mistis lho iki lho. Ayo, realistis. Lek menjawab iku kayak aku gak mungkin ya. Berarti mistis realistis. Iya betul. Tapi mistisnya jelas tak ilang. Ya. Lah aku sih masih cenderung nanggung. Selama itu soalnya lek ngomong mistis banyak. Tapi yang itu bisa dibuktikan masih belum tentu kan. Bisa ya bisa tidak. Ayo dibuktikan. Terus misalkan ini kan kena pentok toh sebelah baratnya gini ya, sebelah barat jalan. Waktu penggalian tanah apa itu apa tiba-tiba di situ muncul ada situs di situ, itu kira-kira bisa dihindari apa enggak? Kalau bisa itu diselamatkan. Nah, bisa Langsung hubungi museum. Gak iso. Nggak iso. Tapi aku yakin di dalam dihapuskan. Tapi kan wes pentok. Ini kan Pribadi ya, Bro. Kenapa, Bu? Penlok proyek nasional. Iya, iya. Mengalahkan itu. Iya. Tapi kalau aku sih mending di anu zaman. Soalnya aku pun kayak misalnya di Malang itu ono, di Singosari itu ono, di wilayah Kostrad di pinggir jalan itu, di kono ono situs purbakala di dalam ini. Karo dia gak dihancurno dadi rumah, tapi diamankan karo dia digawe dibangun. Tapi masuk dalam. Nek dileh gone iso to ora dileh gone. Hilang yon ini. Sing blok ini blok ini kene iki kan awak dhewe tok ngono sing ngerti ngono ya. Wong-wong iki lah. Dadi sampeyan nek wayah kono gali. Impingi. Tapi kan iku lek ambek negara. Ya lah ya standby. Mereka nek ngomong museum kan ana duwe pisan. Iya kan? Ana duwe iku. Dikhawatirkan nek museum mau ilang. Tapi kan nek duwe lek itu negara ngono Mas. Ya mana kuwi. Ya iki bahaya iki. Bahaya. Apa gawe desa gawe museum dhewe. Ah, iku aku sepakat. Kumpulkan nek kono ono wisata. Akhirnya wisata deh. Wisata aja adon ning ngene kene wae. Iya. Ah, kene kene sumber masukan to. Sing duit kuno. Petong bisnis. Duitmu kuno oleh menemono tok kene kabare paling pirang juta? Rahasia. Oli ya. Paket. Paket. Komitmen tok gor. Gandeng mbek kowe juru kunci ya. Nambung iki. Nambung ya. Seruan. Cocok Kerja sama. Nyerok ini. Ngarak iki wae. Ya wong-wong iki kan ora komitmen lho ora ora. Dadi museum Lumajang Tengah. Nah, posisine juru kuncine kan Pak Bir. Nah, Setuju, sampean loh. komitmennya kan sampean no semacam. Ah, ditutuki lho. Ajudan nih. Nasihat. Penasihat, penasihat. Lah aku dikumpul. Sing awal Kak Pir kan sing ngiwangi kan Mbah Kacung. Oh, san. Ini bae dhewe lho. Ngomong lho. Engko sing apa sing ditarik Mbah Kacung? Dikek kene kabeh. Deleh kene. Ah, harus. Pernyataan. Nah, pernyataan yo, tambah putih yo. Iya. Saiki materi Yo. 2000 ora payu lho. Dia oleh saham lah ya. 10.000 saiki 2000. Pendapatan 2021 iki materi lho. pendapatan museum. Berapa persen? Berapa persen untuk Mbak Kacung? Ya. Siapa sing ngekei sing nyumbang? Iya kan? Iya. Perlu iki. Ono neh sing sumbangane akeh kuwi. Juru kuncine. Marun. Jadi Kacung Mbak Maron bukan gawe kantin. Boleh tak kerja kono iki. Kok ya oleh aku bagian tiket masuk. Lah iya, presentasinya kan ngono. Khayalane iki seneng Koyoke Juru kuncine karek ngene lho. Eropa ngene ora teko mendikan, Mbah, iki piye Mbah kan Ya, ya. ya asline masuk akal to. Ya ora no. Juru kuncine pelatihan dhisik no, ora cagar budaya kono. Ya toh. Karena iku Melok pelatihan dhisik. oleh imping-imping iku Iya. barangnya oleh akeh to ora? Ya oleh akeh otomatis kan ya mesti dadi museume. Iya. Ya aku juga anak kabeh kan kono. Nek kurang akeh watu-watu brongkal ya, Ju. Jokowi terus dibentuk kono iku. Apa ditulis iki bekas iki kan. Cuma wis cuwil. Iki bekas Akhirnya gak bentuk. bekas pemandian Nyai Sari. Paribasane lho iki yo. Tapi wis rusak. Rusak. Nek jala apik pesen ose. Supaya kan Promosi Sing arep ae iki kemarin nomor 11. Lah iku iki Promosi samar iki. iki dadi apike. Ada gawe nomor 11 iki. sing penting kok rantene kelilingnya gede. Kenapa? Nah, berarti seolah-olah itu asli. Bener aku sepakat iki. Sepakat. Berarti kan sejarah pun bisa dikomensi. Nomor bisa. Iso lah, komersil kabeh lah iku. Bisa. Kabeh. Museum iku. Dan yang bisa membenarkan sejarah adalah pemenangnya. Kan ngono. Tapi sing ngene iki ya aja ono omongan metu. Cukup kita Lah dhewe gak mungkin cerita misalnya. Iya. Tetapi YouTube-e dhewe cerita. Kowe berarti kowe iki. Dhewe gak mungkin cerita. Dhewe gak mungkin cerita. Sampai pemerintahan kabupaten bener. Mau baru-baru dhewe. Kowe pokoke. Diusut ke malah. Sing iki ono apa iki ono? Apa ono garis keturunan desiane lho. Ono nek bahan sitok kok di tanah apa ampo kuwi. Iya. Kali ampo. Kali ampo. Kali ampo kuwi. Bagian dari sejarah. Iya iso, iku sebagai cikal bakal panganan ampo. Iya. Makanan ampo lho. Apa kacung? Kali ampo, kali ampo kuwi. Tau ngicip tau biyen zaman. Iki kalau sanggar iku. Berarti kan enak. Iku cikal bakal makanan ampo. Ampo nek iki. Oh, iku. Bisa di. Terus iku Karuan. Dulu ae wis. Kuwi iso Dikedhek dadi wong gethuk kono iku mencecah Iya, dhewe. Iya, merchandise betul. Ya kan wisata iku mang. Wisata ampo. Sentra ampo, sentra ampo. Ya. Kita bisa memperdayakan Nah, Angpau kan hadiah. ampo kan wis Ampo, ampo. termasuk wis langka. Ampo bukan angpau, Oh, iya, iya. ampo. Ampo. Dadi sok ben nek cara Makanan ampo. adole gram-graman ndak. Ngono. Apa wis langka ya. Iya, wis langka. Dan iku kasih kene kan, ono kasih apa niku? Tapi ampo iku Plastikan niku. enak dipangan mbak apa, Bos? Berarti Ambil kelopo. Lho iya kelopo parut ngono kan. Aku terus iku. Kerupuk kerupuk sandariah lho. Aduh biyen. Gak Tapi ampo kan gak iki ono. wis terkikis emang iki. Tadi kan dikene ono bekas tegalane to. Iki ana tegale. Ampo itu soalnya mau sak titik kuwi tok. Kuwi digusur wis ampo wis ilang. ilang wis musnah. Larang regane berarti kuwi. Dadi njupuk rong glangsir kira-kira wis payu larang. Titik terakhir. sing ngekeki jeneng Galampo ku sapa? Salah ampo. Iku awal masalah. Turun temurun berarti cerita turun temurun ya. Iya, nek gak salah kok ngene Juwito dong ngene lagi dong. Mbah Lamas, Mbah Lamas. Mbah Lamas. Berarti ngene bos. Saiki Mbah Lamas, Pak Mo, Juwito, Juwito Yaka. Nah, saiki Ben bos sapa ben kuwi. saiki diciri apa? Bro iki. Langsung eksekusi besok. Iki sampel ya. Tiga sentran sama ya. Iki sampel. Tapi Kok akhirnya saya sing terang dhuwur ya, sing ngger ledok lho. Rasane Bersih meneh. Nek galengetan iku lho. Nah, Kayak itu sawah udan-udan ini. Berarti ku ledoke kemungkinan ngene bos, ben dikeruki gawe. Iku ya masuk alat. Iya. Gram-graman ya. Sentra Angpo. Sentra apa? Pertama sentra Ampo. Museum, terus Museum Lumajang Tengah. Iya ndak. Juru kuncine Kak Pir. Pemegang wilayah Lumajang Tengah iki. Iya. Ono digali standby. Oke. Juru kuncine ya terutama. Ngimpingi ya. Paguyuban Lowo Ireng standby. Iya. Benderone jelas. Itu langsung pengen ngetokno barang cegah satpam. Yo, Langsung dah lowo dah. Lowo dah, lowo dah. Lali pokoke. Kayak kode lowo. Iki bagian dari cagar budaya lho iki lho ya. Aduh. Lowo Aja Ireng. sampai geniku makan maneh lho ya. Kata Sidoarjo Lapindo kapok kowe lho. Ora tuh Pak Kadek meneh kok ini masuk lho iku. Sampai Pak Barnas. Pak Barnas. Sampai Pak Barnas. Pak Bos, susunya di, apa, dikondisikan. Hah? Susunya dikondisikan. Oh, susunya dikondisikan. Ora sopan blas ini orang YouTuber ini. Aduh. Bukil kita bang. Aku udah ketangkep YouTuber super. Yes, tutorial binting. Oh, pada sing YouTuber sing juncak jancuk. Terus gini, Mas Pulu. Sopan Ya, Mas Pulu. Kita kembali ke perdebatan yang tempo hari ya seputar Pajang. Pajang, Joko Tingkir ya. Karo camat. Pajang. Itu kan Joko Tingkir kalau Pajang. Kok terus iki Lamongan ya, Lamongan. Tahu Persela kan kok portretnya kok kon laskar Joko Tingkir. Ya kan tidak ada ikatan sama sekali. Apakah waktu konoan kuwi Joko Tingkir melarikan diri kok Lamongan tapi piye? Kayaknya ada hubungan. Nah iya, kok lucu ya kono aneh iki ya. Gak ketemu ya. Ora ono hubungane. Nah, iya, Pas kok kuwi Laskar Joko Tingkir ngono. Joko Tingkir fane wong Lamongan. Apa siapa? Gurune iku? Gurune iku sapa jenenge? Kebon Abraham. Kebon Abrang ambek Wiro Sableng iki lho. Pikir Iya, iki lho. Berarti jajane ora Iku loyo. di kali kono. Dawet iki wisan. Wis dawet. Pak. Ya ini kena Berarti ini kan tempat tepat ya. Nyamar udah. Saya bareng kedip-kedipan. Nek tempat-tempat no. Ya balik nih ngene kono iki berdasarkan inventaris. Ah, goib ya, goib, goib. Inventaris kok itu berarti Aja juru-juru lho. Pak Candi, Heeh. Pak Kacung. Pak Kacung. Nah, nek blok kulon iki ono apa wae? Oke, Nah, iku kudu di inventaris dhisik. Iya. Jadi kira-kira apa sing ora temu? Kita data dulu. Data sih ya. Nah, iya. Baru sih gak ketemu. Kurang lengkap. Mas Joko gak begitu. Iya, Mas. Oh. Joko. Joko, ya. Sebagai inventari ya. Auditor ya. DO inventari ya betul. Inventory dan ya. Dalam hal iku inventory. Iya. Sing wis disebut ini salah sitok gak ono. Nah, iki digoleki. Iku perlu biaya. Kan biaya muter toto iku mah. Museum iku mah. Tapi kan durung dimulai museum, kan masih pencarian. Nah, sing modele pertama sapa saiki? Itu kabeh dhewe. Dadi awak dhewe cuma nebeng nggone kontraktor. Sumber kan dikeruk. Ngandal lo operator ekskavator. Ngono lho. Nah, dine sing Mbak Kacung nemu ono kene kon ngawal Mbak Kacung. Wis. Mas Andi lho kene kon ono kono. Ya enggak dipatoki ngono kan inventory. Mas Joko, oh bagian sana. Juru kuncine Iya, karek. sini sebelahnya. Juru kuncine karek ngarano kowe rok kono tegasem. Ngono. Gue setelah anu kan. Sampai ngabsen ya. Laporan kene mau opo? Terus Iya. tugasem iki tugasem helper ekskavator iku usahakno kok wong sing Wong ini ya. Wong ring. Lumajang ya. Ring. Lumajang. Lawa Kok ireng. nek operator ngeduk Iya, terus betul. dia disembunyikan. Nah, Loro. Itu kan ono Nilai. aset sing ilang. Nah, terus tuh tugasnya juga sebagai kontraktor utama, misalkan ya terus sebagai kontraktor utama. Oke iki harus memberdayakan warga nang kono iki, nang kono. Ngono ki aku iku masalah liya lah. Ngene maneh, Pak. Nah, sebagai pengusaha yo sediane awakmu dhewe, Bos. Lho. Eksane. Itu kan berdasarkan pemenang tender. Pemenang tender. Atas lho. Pertamina dan bebas yo, yang Iya, menuju bebas. Aku gak iso lho ngono. Nah, orang terdekatnya Nggak bisa dipastikan. Kecuali Pak Bos merekomendasikan bahwa Nah. kerjaan wilayah kene iki. Nah, kok ngremehno kemampuane Pak? Ngono. Jangan pernah Ojo ngremehno kemampuane lah. Kemampuan kok teremehkan. Berarti kan harus diuji toh. Iya. Rekomendasi dari Pak Bos kuwi. Nah, aku iso gali ngger kono. Ora masalah. Aman-aman saja. Ini aset. Aset kita bersama. Aset. Sebagai CEO ya. Lho, apa ngene sing kono di borong wong-wong kene, wong rumah apa Lowo Ireng. Karena iku Khusus ono bagian kudu iki. ono sing iso merekomendasikno Nah. dan iku kuat. Iku wis ono. Wis ono gitu, Mas. Mbak Kacung Sono. Pak Candi. Yang merekomendasikan adalah Pak No. Nah, terus dibantu karo Mbah Kacung. Sulung dene iku dapat porsi apa? Loh, pertanyaane. Indijo. Indihome. Kan wis. Kan iku kok sulung iso ben dadi helper siapa terus. Ono inventory, berarti kan ono sing anu terakhir iku apa stock opname, ya. Sulung iso sebagai stock opname ya lho. Bener gak iki, Long? Catatane wong-wong iki, ya lho. Bagian clearance. Bagian clearance. Bulan lah ono Barang stock clearance opname. dene. Iya. Kok mari diinventory, dianu iki. Aku ana bagian nyentangi ya. Nah, aku bagian pembukuan sing asik. Balik ke juru kunci. Iya, harus lah. Api. Awas. Iki. Lho iya, ora tau. Impen-impen iki. Oh, iki yo. Senopati kok. Bagian impen. Senopati. Bagian impen. Masuk kuwi lho. Eh, kowe mbek aku bagian ngirim ke Sulung. Yo. Wis paling penak lah gitu. Konsumsi aku konsumsi. Saurunge digali kuwi Rica-rica. sing tukang inventaris iku nanti dulu. Ono Ya tiga orang iku ya. Ya pokoknya target triwulan itu kudu dipenuhi, mari ngono kita stok opname, Pak. Ngono kan perjalanan ngono. Siap. Yo, masalahnya kan iki bukan ngomong klebot ya. Ora. Mana nih? Iki serius lho. Strukturnya kan wis jelas iku, Mas. Iki dhewe kan wis ngerti kan Iya. sejarah ning ngene kono. Cara wong biyen tau nemu apa ning ngene kono. Iya. Mesti isa ya. Cak. Wis nomor apa, Mbak? Kok gak ono barange? Nanti ono sing ilang. Penggelapan iki, penggelapan iki. Periksa motor iki bahaya iki. Salah sijine sing disalahno ngene ono kliring pak dhisik. Pertamina. Iya. Pertamina nutup blas tip Menghilangkan lunase. aset sejarah. Iya. Iku sing iso gembar-gembor nek mau sitok minta tolong Pak Ahok. Tolong Pak Ahok. Pertamina menghilangkan aset sejarah. Wong guyon wae. Nah, iku Mbak Putri. Yo sing kok iso sejarah. Guyon iki. Kita adalah apa jenenge kelompok pemuda sing Akan menggali sejarah. Perhatian dengan Perhatian sejarah kudu menggali. Kita cukup Soalnya perhatian. banyak-banyak pemuda itu sing fokus dengan game. HP miring. Game Boleh HP miring. HP miring bahaya HP miring. Tapi asli aku penasaran. Terus iki karo wilayah Mat. ini. Tugas seminggu ya. Misalnya Golek magnet sing gede. Bukti penahan prasasti. Iku kan ning gone kono ki aku biyen wayah angon, Mat. Iki Wayah angon aku. wis pe golek detektor ta, Pak? Detektor. Detektor kanggo emas. Iya. Sing iku. Logam. Iki logam, logam biasa. Jadi mata uang bolong ning gone kono kuwi. Sumure ketemu. Jadi nek ono Iku dikumpulno, magnet gede kan Tapi nyaut lho. Apa? Detektor tapi nyaut lho. Ada watu. Ipeni ora apa iki? Gak perlu impen iki. Wong foto detektor. Iki detektor iki gak Ya, perlu impen iki. nek kok diipeni apa to apa kan. Gak umum iki. Aku wangsit. soalnya wis nggonku Aku sepakat kono ki nggo cangkruk. Angon. Wis pirang tahun wang sini nang Lah jene niate Lho, kene musuh, iki aku sepakat. Daerahku biyen iku. Kekuasaan. Kekuasaan. Jadi di museum iki sampean iki disewa ono kok kabeh. Iya. Lho lah Sewa ndak. Ya kelola desa no. Ring warga ring. Awak dhewe iku mendirikan Kak kerajaan semacam iku, semacam koperasi sing pengelola. Yayasan, Bos. Yayasan. Yayasan. Tepatnya ya. Cerdas sih. Purbakala. Yayasan. Yayasan anune koperasi, iya kan. Anune duitnya di koperasi. Sing menang meneh juru kuncine jan kuwi. Iki kok tugasem mengambil alih tanah iki. Lahan iki. Betul juru sih. Lahan iki Pak Bos. Iki digawe. Iki seneng sing duwe tanah nek ora ana kono nek. Kubu. Lah nek Lho lah hasilnya koperasi terus nek wong mesti ngerti saiki anut harga penlok. Negara. Mah. Mati wit e. Enggak kena penlok ta Mas. Nah, ya itu kan penlok. Ora masalah. Satu tahun 3 kali panen. Ngatasi. Ngatasi kok disangkane wong kas wae kotake jadi ilang terus colong terus wae ngene. Peta Pancen ora ono sing kok iso dicolong. Masak batang ya wis Terus kena justisia lah. Kena operasi lah. Iya, wis ono sih. Engko sak umpama Lah oleh yo. njupuki lho. Loh, ono Senopati tugasnya security pengamanan to yo. Senopati. Kacang lho yo buwek. Iki pleh ora kalong. Mesti kayak kok iki lho. Jambune lho ora kalong. Tapi kok perputaran iku sing krusial iku manggon ning ngene marketing. Seru. Ngene, Pak. Hubungannya karo wartawan toh. Semakin iki terpublikasi Iya. museum iku semakin banyak Bos. pendatang, semakin Bos. banyak pemasukan. PR iku wis ana sing nguasai. Wis ana sing nguasai. Saya sudah dibuktikan kan ya. Yo, real. Iya. Media dari dalam sudah ada. Iya, maksudku. Dari luar. Gandeng media luar wis ono. Wis ono. Maksudku. Marketing. Nek iku sasaran apa marketing mau tercapai, Iya. tidak menutup kemungkinan lahan itu Beli. bisa dibeli. Bantu pemerintah. Iya, tambah bantu pemerintah. Iya, dengan perhitungan perputaran uang Ayo, cocok. tugas dulu sing Sing bangun metode aset meneh yo. Yo, Dengan bisnis, dengan bisnis. Balik maneh. Lho kan iku dilelang ae dhewe. PT ini kan akeh iku. Iso PT iki walaupun Sing terakhir metode ya, lah, tapi kan lelang. Ya, sing penting iku. Yang penting aja lelang. Banding-banding. Iya, gitu. Yang penting lelang. Jadi urung masih sak kotakku nih ganjik ketemu detektor lho. Nah, iku tak jawab. Bareng oleh sakmene. Ini. Nah, gak karek. Si ayo soleh kabeh. Ini aja. Heeh. Karek apa jare juru kunci ya? Iya toh. Dol kanggo pembangunan ya. Beli ya, salah. Tanah iki langsung ijo limas. Iya. Nah. Rong batang kowe Iya. wis sikil. Iya. Iki rong batang gawe pembangunan. Nah, kok masih bareng digawa mulih rono balik ke kotak neh. Kowe nek urung didol urung malih. Nek didol nek Cina malih. Senopatine paling ngeplek bathuk ngene wae. Senopati kehilangan wedhus iki. Ya nek kene ta. Senopati kehilangan wedhus. Tapi soal bos iki wis komplek wis kekuatan kene wis komplek. Wis cukup iki ya. Wis kuat. Duet iku. Nek ora keterak bom Hiroshima tadi. Kurang karet. Jadi sumbernya memang sentra Angpo, terus museum Lumajang Tengah. Tapi, jadi Langsung di Berarti ACC kene iki Pertamina. sing blok kene iki juga masuk apa target pembayaran. Nah terus sing sak batang. iku Nanti foto telung batang berarti. Iki sak batang, sak batang. Batang. Tapi kan iku oleh pirang sak ae lho. Oh iya. Ora ada lampu oleh pirang Iya, gram. Ngene. Kotak peti mas kan tetep kebanyakan mas amin tetep. bisa. Iku hasilnya sulung tuh wis memberikan sinyal. Iya. Iki lek diisi duwe ilangan. Ya. Lek diisi mas. Asine mas sini. Ini rupane wis koyo emas. Iya. Lho asine kok Lah iya masuk. asine kok wis Secara sinyal tidak lho. langsung iku dhek iku wis mesti Terus wis sinyal. oleh sugesti. Sugesti sing kanggone gaib-gaib iki. Bahwa kotak iku munculnya sak mene-mene. Lah karek Iki contone. Karek jawabannya kan ini bos, pertanyaane. Ono pirang kotak, terus isine iki sak piro ngono. Nah, iki alat detektor ini gak ana disegerakan. Iya. Iya, Kesuwen iki. Malah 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 Good job.